luar angkasa Mas Eko. Nggih. Jan penggemarku dina iki mang pokoke misterius kabeh. Ngelingke tresno lawas mergo biyen tau kelet. Heeh, Mas. Senajan ra iso dadi siji, sing penting bendina panggah tak kancani ya Mas Eko. Lek cethuk ki sik rasa tratap. Lek cetok ya sik dredeg lho Mas. Kuwi lek cara Mbak Wilis. Heeh. Apa meneh lek ketemu pas karo bojone, mentolo tak antem. Yo ngalah. Kelingan biyen kae kenal kowe sepisanan isih lugu nalikane isih prawan ngucap setya nyekel tangan penasaran pancen jodoh aku kowe ora ngerti senadyan to biyen kae nate janji pungkasane dipundhut garwa wong liya wis tak tampa tetep sabar gonku trimo satenane aku kepengin lalekne tresno lawas biyen aku karo kowe rasa tresno tak lalekne ora bisa nadyan kowe wis direngko wong liya cerita tresno tak kira cukup sakmene tak sintene nadyan lara tak rasane ning kepiye aku kowe kerep weruh tresno lawas cukup malah dadi ketro. Tenang Mbak Wilis. Heeh, Mas. Mergo tau weruh dadine ya. Mergo wis tau ngrasakne ya Mas. Ngrasakne jagongan maksudnya. Wah, rasa kebangetan ya Mas. Aku tak nyoba Mbak Wilis ya. Monggo Mas Eko tresno lawasipun. Oh ya ngene rasane panggah kelingan aku kae kenal kowe sepisanan isih lugu nalikane isih prawan ngucap tresno nyekel tangan penasaran pancen jodoh aku kowe ora ngerti senadyan yo yen kae nate janji pungkasane dipundhut karo wong liya wis tak tampa tetep sadar satenane aku kepengin lalekne tresno lawas biyen aku karo
ayo wiles iki nyekel mic ya piwotengan. Mas aku loro. Kebiasaane ning omah ki nyekel loro barang. Oh maksudnya mic kan kagungan sok. Monggo Mbak Yu. Kaya ngene rasane panggah ya kaya kenal kowe sepisanan isih lugu nalikane isih prawan ngucap setiap aku kowe ora ngerti senajan to biyen kae ate janji makasane dipundhut karo wong liya wis tak tampa tetep sayang
terlalu bugar. Aman. J tembang menika spesial kagem ingkang wonten luar angkasa. Selamat menikmati.
pujanku kok ya eling karo lama aku setya nyanyi katresnan ra bakal luntur tadyan ati ora mok lan ajur sembarang aku wis
kudu eling